wana kok wanu kina anda dil kholwatiyah ya dan cerita no songo setengah wong ahli nyepi kholwatu nyepi nok tengah jaten dewe dan perlu musat no konsentrasi kadang nok gue dewe dan gak metu-metu saiki nyepi nok pondok gak usah nok gue kaya bienai nyepi wis cukup mondok nyepi anakah saat temani siro iku iba arot tanah dikaneng ngarep no sopo siro kodo aha jateneng hasil kebutuhan sambilan sampai nindui karep opo-opo kepingin kasih cara nindungo diantara nih sambal liwat fakul mongko ngucap siro ya latifu ya latif ya ini tak nganggu ya panggilan ya latifu ya latifu ya latif ya ini tak al-adab al-markur lawan hitungan kang dendrano hitungan ya wingi ku kabeiku wanda kalau tak siro mutas sawiro nikum bayang bayang no hajata kaeng kebutuhan siro alati anta kau tak siro toliba kenyubrih marang hajat baina ainai ke antara meripat loro siro fi hali kiro atika yang dalam tingkai mojo siro atau keadaannya mojo siro ismi marang asmane Allah ya latif al-madhkur kang dinterang no yes wis nek saman buta apa-apa saman pusat no konsentrasi saman wiritan ya latifu ya latif koyo-koyo Gusti Allah nek ngarepe dijaluki dipodo karo wingi saben ping 129 ndonga penting 129 ndonga ya Allah muga-muga enten Joko ganteng sing gelem dadi bojo kula sing ping rabi sapa lanang diwalik tak gampang ta khususnya nek sampean njaluk sandang pangane gampang bisa nek kesulitan nalika wis rumah tangga diring-iling temenan gampang yo tapi sing angel iku apa mutasawwirun hajataka bayang-bayangno kaya-kaya Gusti Allah nang ngarepe diodok-odok dijaluki terus bakdal faroh mindu sause rampo mindu songko ya latif mau takrok mojo jo al-fatihah yang fatihah sampai amar roden pitung ambalan waktu di lamaring akan siro sawabah yang ganjaran fatihah di nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam walil kutub lan maring wali kutub al-fatihah ijen al-haus haus yang wali haus wong wong sing alate Gusti Allah sing kanggon dulunya menungso iku termasuk haulul mustaghithin wong sing selalu njuk tulung Gusti Allah kau kepentingane wong-wong akeh wali kutub, wali autat, wali abdal termasuk haus. Haus makna pitulung. Wal aulia pira-pira wali ning Allah wan mujaba wal autat. Naji pun wong kang bagus-bagus wal autat wali-wali autat wasolihin wong bagus-bagus kelakuane. Wes sause sampean maca ya latifu ya latif nek agak-agak iku mau musanto konsentrasi maruku saman moco fatihah saman tujuk no moga saman butuh saman disenengi Gusti Allah saman kuduga woy apa carane seneng wong sing disenengi Gusti Allah jenenge wali-wali jadi fatihah ditoto mau ditoto di bahasane kaya coro joae kalau tujuk no datang wali kutub kalau wali-wali ini Gusti Allah kalau wali autat wong bagus kelakuan nih wali abdal wali autat saya undilah lahumul
Al-Fatihah. Nah, Fatihah ditujuk no. Supaya apa? Sama si SMS dari wali-wali mah podo SMS loh ini. Podo karo nelpon wali-wali itu senajan no alam kubure lho, saya iso sambung. Senenge wali no alam kubur sama kirim Fatihah menguat dadi pemancar sinar putih, sinar ijo iso balik ring sampean. Persis SMS. Iku coro arape matur kasune to njawab salame sama assalamualaikum kun waalaikumsalam. Nek nah, kene sing paling di jaluki sing akeh Jolali yaiku Sunan Derajat, Mbah Mayang Madu, Mbah Banjar, moko opo? Yaiku sing berjuang agama nok kene cah Mbah Banjar sing paling melarat biyen. Islam Mbah Mayang Madu, Mbah Mayang Madu sing melarat bandani Sunan Derajat, Sunan Derajat Batean, Panhol Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu dan Sunan Derajat. Tau telu iki engko sama senenge wong-wong nang alam kubur ngono kuwi sing dadi sampean kaangkat. Iki kene mek sarana tok bae, kuburane apa kene mek pantugase mek nggo sarana. Sing mimpin ya sampean. Singi mami sampai ya, apa kene melok-melok kene bagian gawe satwa wadah itu minter mau sampean sakpi turuti lu jangket mau kene carani ngono mau sumpatan urbanya dungo jono biaga tu akrani kira dungo sampai amaratin pitung ambalan watas alam jalu osiro Allah yang Allah Ta'ala hajat akan kebutuhan jiro fa'inna saat temennya hajat tukde bakal dan tekani hajat kabe mobi inilah Ta'ala wes mari ku terus saman jalu opos yang saman butono ya Allah muko-muko paling lancar usaha kulo ya Allah muko-muko paling lancar dagangan kulo sakarpe paling munggah pangkat kulo dungane macam-macam diantarane iki. Dadi dungane kene bolak-balik dungane bahasa Jawa e mukropo sampeyan nek wis belajar dunga ngelu dhewe sampeyan.